Low Music. Masak anu piro mas tempo nih piro sampe njeluk tempo piro ayo ayo kan mas diweke sing enak mas ayo mas kewe sing geger-geger ngono iya no aja ya anjir janjani kowe nang endi Thank you.
kasih Mas Ali dan kawan-kawan. Lanjut Mas Ali. Ayo, oke, spesial teman-teman Mas Ali dan teman-temannya langsung bergabung, teman-teman artis Bangga Dila.